Babak lurah Bapak Sutrisno ngersekaken panjenengan ingkang rada bogok sing bumi boten panjenengan monggo kula aturi rada budhul nggih nika panjenenganipun Bapak Sutrisno Joko Rino mengharapkan panjenengan monggo niki sing bumi pesake delok anak cilik ora ketok monggo Pak Bapaknya juga kemarangan kan monggo Pak.
Oi, oi.
Halo, dia bangun Pak, monggo. Iki ingkang sampai pun browsing nika Pak dipun lengahi panjenengan Bapak Camat monggo. Monggo Pak. Monggo. Ingkang boten berkepentingan monggo karena